Karena majelis kaya dhewe ya enek wong demen ya enek wong ora. Ora kabeh wong demen tapi ora apa-apa bene. Mboten usah digagas Oh, niku. ora mikir. Mikir kuwi malah Budrak. kuru, budrak, ngelu. Wis Awakne mati dhewe. wah, sampe kaya ngono kuwi lho. Kuwi lho no. Dekenge awake dhewe ya mak-mak iki lho. Tuwakne mati dhewe. Awakne mati dhewe biyen mboten usah digagas. Nek carane jenengan ngono ya burung lah. Nggih. Cocok. Kadung mantep kok niki. Wah, jan ra kena diganggu gugat iki lho no. Diem aku ya Allah. Salah satu kabejane wong urip niku nalikane dilalah duwe anak, anake niku gelem mulyakne wong tuane. Lah bentuke anak mulyakne wong tuane niku nggih renorno. Kaya jenengan iki pengen dimulyakne anake no mboten? Duwe anak dilalah anak niku ya ngajeni, dilalah anak niku ya ndongakne dan sebagainya. Lah nalikane wong tuwa ki wis ora enek. Salah satu cara mulyakne nggih ngeten iki. Piye carane mbuh diundangne tangga teparo, dulur-dulure, tokoh-tokoh lingkungane utawa guru-gurune mantun niku disuwuni tulung ikhlase ndongakne tiyang ingkang sampun kapundhut menika. Lah niki salah satu tata cara mulyakne pendahulu-pendahulune awake dhewe. Keranten biasane kaya awake dhewe ngeten iki nalikane jek urip piantun sing pengen dimulyakne awake dhewe kadang ra keturutan. Ana kalane biyen dilalah wayah wong tuane jek enek, jek rung iso mujudne apa cita-citane wong tuane. Jek rung iso nyenengne apa karepe wong tuane. Lah dilalah wayah wong tua niku sampun kapundhut, Gusti Allah ngijabah apa sing dicita-citakne almarhum menika. Lah niki salah satu carane mulyakne nggih ngeten iki. Piye carane beliau niku seneng, nyenengne wong tua niku penting banget dan itu akan menjadi salah satu sabab kelancaran, keberkahan hidup kita. Jadi anak niku nek pancen pengen dimulyakne wong tuane, sik aja rame sing kiri panggung ya. Anak niku nek pancen pengen utawa menungso niku nek pengen dimulyakne Gusti Allah. Salah satu tata carane nggih niku wau. Piye carane istiqomah mulyakne wong tuane. Masyaallah, sampai beberapa waktu niku kula malih kelingan gara-gara niki khol. Moro-moro dilalah. Kula niku akeh wong kei kendaraan. Niki cerita ora pamer ora apa aja kok tugeli ning TikTok. Mare wong gagal paham ae. Pone ning Facebook SDM-e ora paham, ora teko ning acara dadi yo gak paham. Beberapa waktu niku teri kendaraan, mobil dan sebagainya. Akhirnya kula mikir wong yo ora tuku. Akhirnya mulai kok Blitar iki. Ya Allah iso numpak mobil koyo ngene abahku wis ora enek. Akhirnya kelingan ngoten niku mandeg balik puter balik roh kembang. Roh kembang nggih nyekar niku lho. Ning pinggir dalan niku langsung balik. Ndutut dhuwit saeneke mbuh pira kenake pirang atus jebur takok. Damel napa niki Gus? Tukokno kabeh kembang. Lah niki mengke kekatan ora sepiro. Ora sepiro ngene iki wis iso numpaki kendaraan apik mbiyen wayah abah jek sugeng ki ya duwe kendaraan tapi ya ora sampe seapik-apik kaya saiki ngene iki. Lah iki wis pira-pira bejo. Lah iki wong tuwa ya kudu melok menikmati. Carane piye apa kok wong tuane iki mang didudah harus mari kuwi ditumpakne mobil mboten. Carane nggih didongakne niku wau akhire bablas. Wis bablas ning udanau, bablas ning mantenan. Udan deres. Pripun iki Gus udan deres gak apa-apa kudanan. Lah wong kudanan mek gur sedina ae lho. Lah mungkin nek jan masuk angin sesuk jadwale piye-piyene. Masuk angin yo bene, masuk angin sedina rong dina ora mati ya bene aku yo. Terus mari ku wis nyekar tahlilan dan sebagainya. Ora masalah kudanan nukokne kembang arep enteke 1 juta, 2 juta ora masalah. Lah wong awake dhewe entuk nikmat kaya ngene iki. Mobil ya apik ya dikawal ya sembarang kalir. Gek biyen ya wong tua kurang ngrasakne iki sing abahku. Wis akhire ngoten niku. Keranten punapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh, turfa'u lil mayyit ba'da mautihi.
turfa'ulil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Dadi mayit iki iso diunggahne derajate sakwise ninggal. Akhire Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku, para sahabat tanglet, ayu rabbi ayu syai'in hadihi. Pripun niku carane ya Rasulullah? Kok enek mayit iso diunggahne derajate? Ya kuwi mang contone kaya mayit pengen diunggahne numpak mobil, apa mayit pengen diunggahne apa numpak sepur, apa mayit iki mang pengen ditukokne apa. Lah carane niki mboten kok ditukakne mobil apa tumpakne mobil mboten. Waladuka istaghfirolaka. Nek wong kuwi mang dilalah kok duwe anak, anak iki beneh. Bakda salat iki mang yo minimal ndonga Allahumma gfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Iki ora dongane cah TK, ora dongane cah cilik. Ini bahkan sangat berharga bagi beliau-beliau yang sudah mendahului kita semua. Masya Allah. Mulakno ngeten niki sing sampun ninggal dikholi niki wau diwacakne tahlil Yasin kalih Gus Dalhar kalih kakak kawula, terus mantun niku sing dongakne ya wong sakmene mbiyane ewon sakmene mbane niki yo nikmat saking Gusti Allah. Sing wis ninggal iki mang ya entuk nikmat, sing dongakne kaya Mas Teguh ngeten niki sekeluarga niki ya nikmat saka Gusti Allah. Karena iso ngunggahne derajate wong tuane. Mungkin biyen bundane niki tasik sugeng, ada beberapa keinginan-keinginan yang belum bisa diwujudkan oleh putra-putranya. Apa mungguhe sing iso ngunggahne derajate mungguhe mungkin apa? Lan dilalah saiki kok wis akeh sing iso, ya dilalah rezekine ya enek. Dilalah ya tata sembarange. Lah niki nek pengen awake dhewe niku bales budi karo wong tuwa, istiqomah ndongakne bar salat, engko wayahe pendaan ya pendaan, wayahe khol ya dikholi, ngetokne biaya ya ora eman. Kadang kan ya enek uang ngono sing ngetokne biaya ya eman. Kadang enek sing nemen ngono malah jek dibati barang kuwi. Ya enek ngono kuwi kebacut. Dadi nek ndongakne wong tuwa ora oleh ngono kuwi. Malah malati. Mulakno hikmahe khol niku sing pertama niku napa? Lil istighfar. Barokahe nek enek tanggane jenengan dikholi, dipendai dan sebagainya. Hikmah yang pertama itu adalah lil istighfar. Karena barokah dari kehadiran panjenengan semua kemudian membacakan tahlil, maca istighfar, maca sembarang kalir niku wau, surat-surat pendek dan sebagainya. Lah niki hikmahin sing pertama lil istighfar. Jenengan sing jek urip niki iso njaluk ngapura dhateng Gusti Allah, mari kuwi awake dhewe sing jek urip ya iso njaluk ning ngapura wong sing wis ninggal niku wau dhateng Gusti Allah. Lah niki nggo berkah. Apa maneh nek ngemuti dosane wong ninggal niku akeh banget ya, termasuk awake dhewe sesuk. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh, ummati ummatun marhumah. Umat kuwi umat sing dirahmati Gusti Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi niku mlebu ning alam kubur, mlebu slek kae, mari dipendem diuruki ning balik papan kae lho. Tau ndelok wong diuruki napa mboten jenengan? Lah niki dosane niku sak gunung. Tapi tak sawang-sawang ya pancen tenan. Kaya aku ngene iki dosane ya akeh. Kaya jenengan ketoke ya luwih akeh. Ketoke wong saiki ngaji mantuk-mantuk karo ngantuk-ngantuk ngono sesuk iki ya wis rasan-rasan neh. Majelis hibah wan namimah. Kadang wis adu-adune, ya toh? Lah awake dhewe iki apa lho amale iki awake dhewe iki apa? Wong awake dhewe iki kadang salat ngono ki lho meneng karo mikir utang iki mang 4 apa 3. Iki mang wis pirang rakaat? Iki wis wayahe salam apa urung lho? Muni ora paham aku. Wong ya teko. Kudunge apa ngono aku ya roh ae. Lingguhe ning ndi ngono aku roh aku. Heeh. Ketoke ning sor SB sih lho. Karo ning sor gedang kuwi lho. Sor gedang kuwi lho. Gedange ya ambek disangga kaya ngono. Disegok bokonge sapa kuwi mang.
Lho tenan, kuwi sing dawuh Kanjeng Nabi, ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi niki wau ninggal, dosane sak gunung. Akeh tenan dosane awake dhewe. Lho Gus jenengan apa mboten? Akeh. Kaya Gus Ikdam ngene kadang ngomong, engko kadang ya enek sing iso dilakoni, kadang ya enek sing kebablasan keturon, kadang ora kelakon. Jenengan ya ngono. Wah wayah zikir enek pengajian semangat. Sesuk ning omah ngono ya pilih ndelok TikTok ae, nyekrol. Engko tangane rodok pegel ngetik. Tanggane ge story komeni. Wis mek ngono kuwi. Ae kan panggenane ge dosa, nggih to? Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi ninggal dosane sak gunung, sapa ae kuwi mang. Wa tahruju minal kubur. Lah nalikane umat Kanjeng Nabi niki wis metu ke alam kubur, dosa sing sak gunung niki wau wa qad ghufira laha bistighfaril ahya'i lil amwat. Nalikane umat Kanjeng Nabi wis metu ke alam kubur, dosa sing sak gunung imang bakal hancur, bakal letuh. Berkah apa? Berkah istighfare dulur-dulure, wong-wong kancane sing jek urip. Mulakno PR-e awake dhewe apa? Genti sing digo mati wis esuk iso hancur. Sing apik karo tanggane sing apik, karo kancane sing apik. Lah iya, lah iki alhamdulillah. Bu Hajah Katimah niki, lho nyuwun sewu, niki bukan karena kehebatan putra-putranya, jelas tidak. Jelas tidak. Iso ge acara gede seperti ini, saya yakin pasti dulu ketika hidupnya Ibu Hajah Katimah ini memiliki kebaikan-kebaikan, entah itu yang urusannya kepada Allah atau kepada sama manusia yang sangat luar biasa. Lho iki selidikono. Tenanan kuwi, bukan karena kehebatannya anake iki yo iso sekolah yo krana berkah perjuangane wong tuane yo. Bukan. Wong contone golek jadwal kula iki ya ora penak, sing rayan ya akeh, antrine pirang-pirang taun kok, nggih to? Bukan. Nek ngomongne akeh-akehan dhuwit, sing luwih duwe dhuwit akeh ya akeh. Nek ngomongne sing duwe pangkat, iya sing pangkate luwih klesreh ya akeh. Tapi saya yakin dilalah entuk jadwal, dilalah udan deres sampai jam 7. Iso terang, dilalah bunyai niki lho nggih super repot, wong tamune iki lho sampai teko gerbang nek ning omah. Bunyai dilalah kok kersa tindak mriki. Gus Dalhari ning Malang iki ya duwe pondok, ya ngurusi santri. Dilalah kok kersa tindak mriki. Lah ini semuanya yang menggerakkan adalah Allah. Lah Gusti Allah niki gelem gerakne niki krana pancen menungso niki mulya. Paham nggih? Artinya saya yakin kok malih enek wong gelem nahlili semene. Lah dhewe iki jek tanda tanya lho dhewe. So dhewe nek wis ra enek iki tanggane ndongakne apa ora kan bumbuan dhewe. Wong kadang ya nyaru lho arep tanggane. Kaya jenengane kan karo tanggane nyaru. Nek ra duwe dhuwit ngono nyowedeki ya cakruk ning ngarepan, barang duwe dhuwit ya mrengos kok. Cakruke ning kutha kono wisan. Ya toh? Nah, makanya ini luar biasa. Bu Hajah Katimah, Pak Ngadisan niki pasti memiliki, entah itu memiliki keistiqomahan religius, mbuh wong kuwi mang blater, mbuh wong kuwi mang tawadhu, mbuh wong kuwi mang loman. Iki mesti. Makane napa? Udan deres. Kan ya iki iso cara Gusti Allah enggak menghendaki acara iki ngono dilalah. Moro-moro udane jam 7 iki mang ra terang-terang. Sing teko mek wong loro ngono. Bener napa mboten? Iso uga lho dilalah Gusti Allah ra ngendaki dilalah nyapa. Lah niki wae lho cah-cah iki mang tas ndelok drak motor ning Kediri. Dadi urung lekas acarane iki mang jeberi ndelok, kula jek turu ning omahe ndelok ana. Wis mbuh nganu Gus. Niki wae nganu panitiane mumet. Lah kowe teko ngendi to Bar? Karo Yati ningali drak teng Kediri. Lancar acarane mboten Gus, jek pirang set ngoten pirang. Padahal wayahe balapan ini pirang lap ngono, jek pirang lap ngoten langsung Gusti Allah duka. Lah kok iso?
Nganu Gus, mumbul kabeh. Hei gede-gede iki mumbul. Lah, di sini bisa terjadi, bisa lancar seperti ini. Masya Allah sing hadir kata, situasi ini yo nyaman, gayeng. Dilalah sing ning Tegalan yo ora enek ula gondrong. Lah niki Gusti Allah niki. Niki Gusti Allah. Gusti Allah memang menghendaki Bu Hajah Katimah ini didoakan orang yang banyak. Dan ketika orang ini mendoakan, Masya Allah, niku iso gempuri dosa sing nate didamel almarhum digawa ning alam kubur niku wau. Lah akhire dosane resi. Lah belajar saking mriki mulakno awake dhewe sing jek urip ngeten iki, sok sing ngekholi sing ndongakne yo gen akeh. Nggih to? Sing nahlili yo gen akeh, sing ngirimi istighfar. Kan wau pun kula waosne, istighfar kuwi iso ngunggahne derajate wong sing wis ninggal. Lah sing macane istighfar gen akeh, mulakno sak liyane jenengan sregep ngibadah, hablum minallah, hablum minan nasi kudu sing apik karo tanggane sing grapyak, sing loman. Mari kuwi ya apik, wis apik, sing menarik ngono lho. Di mana kehadiranmu itu memang membahagiakan orang banyak. Kadang kan enek uang kehadirane mek nyusahne wong. Jadi wong iki teko-teko ngono enek wong kuwi ngono nyawang rupane wis sumpek. Budrek. Iya enek ngono kuwi. Lah mila nek jenengan iki pengin sok sing ngekholi niki kathah. Sok sing ndongakne kathah. Jenengan ning alam kubur atau bahkan di akhirat naik derajatnya sing sae kalih padha-padha menungsone. Hikmah atau fadilah yang nomor 2 adalah lil istidkar. Lil istidkar menika inggih punika melalui forum hall atau ketika waktu mendoakan almarhum yang sudah mendahului kita semua. Kita yang masih hidup menika bisa meneladani kebaikan-kebaikan sahibul hal. Jadi ngeten iki aja mek teko tok bar ndelok. Wah, enek Gus Idam. Wah, kono nanggap Mas Teguh, nanggap Gus Idam. Malah jerene ngono kadang nanggap jerene. Niki mboten dikira tanggapan. Dikira kaya ade orkes apa piye tanggapan. Wah ning kono ndelok. Lah ngeten iki engko dipelajari. Hadir ngeten iki tangga teparo mempelajari. Oh iya ya. Lil istidkar meneladani dari beliau nalikane tasik sugeng niku pripun. Nah niki lho. Forum kali sing leres ngoten niku. Wah biyen iki piye ya Bu Kaji iki wonge piye. Masya Allah kok dilalah anak ya ditata karo Gusti Allah. Wis mergawe kabeh. Wis nikah kabeh. Alhamdulillah kok ya ngono. Terus mari kuwi dilalah hol. Wong undang Gus iki ya mbulet biasane Gus iki ya wangel, kadang penak kadang ora ngono kae. Terus mari kuwi iki usum mudan dilalah kok terang. Dilalah mari kuwi kok ngene kok iya apa? Keistiqomahan religius dari beliau almarhum itu apa? Lah niki kudu dipelajari. Kula niku nek takziah ora mek gur kaya jenengan ngono apa pas takziah barang iki lho kula ora kaya jenengan. Nek jenengan takziah ngono apa penting nek ra ngono pantes-pantes. Penting roh sing duwe omah. Jenengan ngono to? Lho, saiki terang-terangan ae. Mun nek ra ngetok ra pantes. Lah wong enek wong mati ya urusane pantes-pantes iki lho piye. Aku malah nek takziah iki kadang ra cetuk tuan rumah aku ora ngurus aku. Wis urusanku penting aku nyolati. Semari kuwi penting aku ndongakne. Mari kuwi apa sing iso tak jikuk pelajaran saka almarhum kuwi mang. Ya sing pertama kan nek malih eling bahwasanya kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh sing ambekan-ambekan ngakik-ngakik iki lho bakale bongko kan ngono to. Lah kuwi poin sing pertama kuwi. Dadi arep nyang pandosa ora arep meneng masyaallah. Wong iki ora nggo mobil, omah ya kerekne, bojo ya dikerekne, mbeh amsong tenan iki. Iya, lho kuwi sing pertama dipikir, mari kuwi karo deloken. Masya Allah, aku lho tau duwe tangga ya ngono kuwi. Uduk kiai, uduk ulama, uduk Gus. Wong iki ya biasa, ning sawah ya iya, guyupan wong tani ya iya. Masya Allah, kula niku malah ora mlebu. Nek wong-wong kan koyo jenengan ya ngono. Gen pantes penting ngetok
beras emang tak selekono. Aku nggo gula tapi kudu ketok tenan. Ya ora. Nek nggo gula kan kudu nyowengel ngono. Karuan figuranen lho, iki gulaku ngono lho. Lho iki tak omongi pisan. Kok masaku kok ge angel ngono. Lah sirmu ki bela sungkawa ndongakne apa masalah pantes-pantesan. Penting ngetok ngono wonge mangruh. Aku kadang ra ngetok kula. Kadang ning Sornangka, Sorapa, warep sing di omah kadang Gusti Demang ra teko, ora takziah ngene-ngene gak ngurus aku. Aku butuh ora takziah urusane pengakuan kok menungso ora ngurus aku. Tak pelajari sik lil istidkar. Apa sing kena diteladani? Aku ndek tangga ngono kuwi. Wah, masyaallah. Iki wong apa? Kiai uduk, ulama uduk, duwe pondok ya ora. Tapi wonge masyaallah sing takziah niki dawane iki kaya jamaah iki lho dawane. Tuwa. Nek jenengan kan jek ora ngerti, enek sing ngeterne apa ngegrab ngono kan rong roh jenengan. Kadang ya suwombong ngeram ngono. Kudunge anyar ono mlaku wis nduangak ngono lho. Bokonge wis nedot. Engko nek lanang rokoke rada enak titik ngono ya wis kok. Weh, iki wis nyawang wong cilik ngono kadang. Lho, akhire kula ndek tangga ngono kuwi, tak pelajari. Kula meneng nek ning perapatan, ning pinggir dalan ngono. Wong iki ditokne kok apa omahe ngono kae, wong-wong la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kula ya ora nyethuki keluargane, ora nyethuki apa, penting aku wis ndongakne. Mari kuwi aku pengin roh. Pengin melok ning sareane kuwi mang ngeterne. Masyaallah. Iki uduk kiai, uduk Gus, ya ora duwe pondok, ya uduk tokoh, ya uduk DPR, ya uduk pejabat. Lah iki kok iso akeh sing takziah ngene iki nyapa? Akhire tak pelajari. Langsung mulih ngecam kopi karo Jibor. Lah ya kaji ki mang lho kok iso kaya ngono ya sing takziah. Lah tapi pancen sae lho Gus. Nyen kemutan mboten. Riyen awake dhewe nek cethukan ngoten kadang ngertakne abah. Abahe sehat Gus, nggih sehat. Awake dhewe makan maem pecel ngoten lho Gus kadang. Heeh. Lah kadang moro-moro pun Guse nganu. Jenengan iki sing ahli kan takziah ya krana ra penak, krana tau tukokne pecel lho Gus. Aku ya ngono. Wah, intine maksudnya ngene, wonge kuwi loman. Ket mulai kalangan wong cilik, kalangan Gus kaya aku ngene iki, kalangan kiai sing teko lengkap. Wah, wong iki apik. Dadi ket mulai tukang makan pitik, tukang ning sawah, sing ndongakne akeh. Gek wi ora kok mek pantes-pantesan rata-rata ngeterni teko kuburan. Dadi sak kuburan iki bek kok ninggale ulama ngoten. Masyaallah, kuburan umum iki bek wong. Wah, lah iki sing kudu dijikuk pelajaran awake dhewe sing jek urip iki lho. Kan bahaya nek awake dhewe iki bar ora gelem jikuk pelajaran ini bahaya. Ya sampai golek Grab ya repot. Engko jam pira arep bongko ngono dadak golek Grab ngono ya repot kuwi malah ngelu. Mila masyaallah. Muga-muga awake dhewe niki sedulurane kalih padha-padha jamaahe, padha-padha tanggane niki dumugi ila yaumil kiamah. Mulakno kuncine niku penting rukun. Mulakno nek wong Jawa nek masihati anake piye? Le mangan ora mangan sing penting kumpul. Karena apa? Al jama'atu rahmah. Ketika panjenengan berkumpul dalam kebaikan, insya Allah itu akan menurunkan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus sing jenenge silaturahim. Nyapa kok iso ndawakne umur? Silaturahim kan maknane silah wi nyambung, rahim kasusayan. Nek jenengan marome wong kan ngamuk, nagih hutang, njaluk panganan dan ngono. Mulakno ya ora awet malah umure. Nek pancen silaturahim sing tenanan pengen ndawakne umur, pengen akeh dulure, ki nyambung kasih sayang, tambah gemati karo wong, kiwa tengene dan sebagainya. Mugi-mugi sedaya niki sehat panjang umur. Hikmah atau fadilah dalam momentum momentum mendoakan orang-orang yang sudah mendahului. Nomor 3 apa? Lil istijma'. Barokah kegiatan niku awake dhewe iki malih kumpul. Mungkin dulure sing omahe adoh, mamane ra tau cethuk. Lah kaya kula kalih Gus Dahar iki berkah Bu Kaji niki. Almarhumah niki, berkah almarhumah Bu Haji Katimah niki. Kula kalih Gus Dahar jarang panggih, kadang cethuke Senin tok, Kamis tok, jarang. Beliau teng Malang, kula teng Blitar.
Pomo teng griya kadang kok salaman tok barno wis kula kegiatan dhewe Gus Dalal kegiatan dhewe. Kali ibu kula sing kegangan tembok mawon jarang panggih. Lah niki berkah baca katimah iso cethuk. Jenengan arep tangga-tanggane kadang ya ngono. Kadang ora salaman ning karena wis kadung entuk berkat kae. Allahumma sholli ala Muhammad akhire dadak malih salaman. Kenek sego wis berubah kabeh. Ya toh? Biyen kan mamane karo tanggane riyaya sampai radulan-dulanan. Dilelah cethuk ngono kuwi kecengkek sandale ijolan pisan akhire malah gelem dolan ning omahe. Lah lil istijma niki barokah masyaallah luar biasa. Maka dari itu ulama-ulama kita, ulama Nahdliyin niku luar biasa. Ya Allah, ninggali tradisi-tradisi atau kegiatan-kegiatan religius yang sangat luar biasa. Dadi ora nyalai syariat tapi bahkan menyimpan hikmah-hikmah yang luar biasa. Mugi-mugi ae dhewe niki saged istiqomah nderek ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Ning Gus, nek mari kuwi wis apik karo wong, mari kuwi ya wis istiqomah ning ibadah, apa kenek dijamin kula niki uripe bakal slamet sampai sesuk mlebu surga ngoten apa kenek dijamin? Dereng mesti. Keranten tiyang niku nek sampun seda, sesuk yo nglewati portale akeh. Cara arep ning ST ngono penek omongan portale pertama tambangan, kedua engko satgas kae. Parkir kene Bu, parkir kene bablas neh. Engko parkir sing cedhek apa piye neh, apa wis duwe langganan dan sebagainya. Nek wong ninggal, wong urip luwih akeh neh. Mulakno jenengan kudu belajar dan kudu bener-bener mempelajari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh la tazulu qadamu ibni adam yaumal qiyamah min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Menungso sesuk ning dina kiamat sadurunge wong kuwi mang napa niku iso teka wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niki ditakoni sik karo malaikat-malaikat niki takoni 5 perkara hatta yus'ala an khamsin. Sing pertama jenengan ditangleti an umrihi fima afnahu. Umurmu kok gunane nggih apa? Manfaate umurmu nggih apa? Apa mek gur foya-foya, apa mek gur nyapo? Lah kuwi umure dimanfaatne tenanan. Apa mek gur nggih ngetaki bojone, apa ngetaki wong tuane, apa mek gur nggih ngamuk, apa mek gur nggih apa? Lah niki ditakoni sok. Lah nek umur kuwi dilalah kok lolos. Wah, cah iki umure tinggi nek Senin ya ngaji, Kemis ya sholawatan, Jumatan ya nyang, jamaah ning ngarep musolane ya nyang. Wong iki ya apik, wah iki ya ngene. Wah umure iki manfaat terus. Enek sing melok fatayat, enek sing melok muslimat. Wah, iki enek umure iki wis liyane mek gur maido mubeng iki duplikate bojone Abu Lahab iki ngebrek ya mandek ning kono portal pertama kuwi ora lolos. Oh sampai mati wonge mek ngebrek ngelek-ngelek dadi mek hibah wan namimah iki wis menek rasan-rasan adu-adu lah mandek ning kono. Naudzubillah min dalik. Mulane PR ae dhewe piye ae dhewe niku manfaat menjadi afdhalun nas, menjadi orang yang bermanfaat bagi orang lain. Bermanfaat bagi orang lain ini rowenorno. Jenengan arep dadi camat dengan jabatannya, jenengan dadi lurah dengan jabatannya. Nek kon manfaat barno wong kabeh kon dadi kaya Gus Ikdam ya repot. Sing duwe son ini dengan sonnya. Piye carane manfaat? Dan niku. Sing duwe pangkat dengan pangkatnya, duwe rezeki dengan rezekinya. Wis niku. Karena jenengan gen lolos ning portal sing pertama niku. Sing nomor loro wa an sababihi fima ablahu. Nom-nomanmu digunakne nggih apa? Mulane niki nek enek cah nom-nom sing teko aja barno duwe prinsip wah muda, foya-foya, tua kaya raya, mati masuk surga. Lah melok nglepo surga apa piye kok karepmu dhewe. Kuwi kan mek kata-kata, nom-nomane digunakne nggih apa? Wah selawatan, dadi tim hadroh, melok grupe Margono. Wah nyapa nom-nomanku iki melok Ibnu, IPPNU, melok apa dan sebagainya. Mau dadi konten kreator ya ngonten-ngonten sing apik dan sebagainya. Lah ngoten niku. Sing nomor 3, sok portale apa? Portal sing nomor 3 imang dihisab apa? Wa malihi min aina iktasabahu.
Bondone jenengan niki wau niki sumbere kok ngendi? Akhirnya enek sing muni, wah niki tukang slot, niki tukang judi, niki ngeten, wah niki ngene nek adu-adu nek apa nek sembarang kalir. Wah niki bondone niki nek geser patokan sawah, lemah malih ombo, apa-apa, apa geser tegalan. Iki muni kabeh. Lah portal nomor 1 nomor 2 iki mang jenengan apa lolos, nomor 3 mandeg jegrek. Ora sida wonten ngarsane Gusti Allah. Ora sida cethuk Gusti Allah apa ning surga. Wis mau mandeg ning kene dikum ning mawa sik. Mlonyoh lato-latone. Dah. Mulakno belajar ket saiki nek pancen pengin uripe ayem sok ya slamet. Niku jenengan niku piye carane bener-bener mangan barang sing halal, sumbere sing halal. Gus, niki jek nek 2 kaki Gus. Niki halal niki mboten. Solusine panjenengan pripun Gus? Niki jek loro sumbere, gek niki dipateni ya jek proses. Aja sampai kepangan. Aja sampai kepangan, aja sampai kok lebokne awakmu, marai dadi wong bekeko angel. Wong angel wis ora enek sing iso ngerteni. Tanggane ra iso ngerteni, kancane ra iso ngerteni. Wis. Oh sak omahe ora enek sing iso ngerteni. Budrek jak petung ngono angel. Krana ya kuwi mang dhuwit haram melok mlebu. Mulakno nek enek Quran kan ngeten lho nika. Nek pengen uripe hayatan thayyibah man amila sholihan min dzakarin au unsa wa huwa mukminun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Wong iki nek pengen uripe hayatan thayyibah lakonono amal soleh. Wis amal soleh ya rena-rena nulung wong, sedekah, ngibadah. Wis amal soleh akeh banget kabeh wong wis maklum niku kabeh wong ngerti. Lah Imam Qurtubi nafsiri hayatan thayyibah iki kuncine pripun? Kali Imam Qurtubi wonten tafsir Al-Qurtubi ditafsiri. Sing pertama adalah rizqul halal. Piye carane jenengan bener-bener golek sumber rezeki sing halal. Ora kok sak-sake. Ana gedang mangklung ngono sesuk kuning ya suwaruk kae. Wimang nek sapa enek apa saruk kae. Mboten ngoten niku. Belajar apa sing dilebokne ning awaki bener-bener halal. Kula ya cek latihan ngene. Lho Gus kok latihan apa jenengan ya ora halal rezekine lho. Kaya kula iki nek oleh-oleh ngono semisal oleh kok Mas Teguh, oleh kok wong-wong ngono kae sing ngundang-undang kan ya cek rong jelas. Cek 50-50. Mulakno kula ya nyambut gawe. Dodol sarung, dodol jaket. Mulakno ngene iki ya karo promosi tukonono. Ya kuwi tak pangan lho, barno ya tak simpen ning tasku tak sisihne ngene. Bojoku ya tak omongi, nggih nukokne susu novel nek iso ya iki ae. Lah napa bah niki? Niki ketoke kuwatah niki. Niki kok nemu kathah niki. Wis ora usah kok singgol aku ya ngono. Tukokne ban apa tukokne apa kono. Tapi nek iso syukur-syukur murni semuanya halal ngono. Walaupun saiki dina saiki golek barang halal uang ya. Satu-satunya yang murni halal dari Allah Subhanahu wa taala dina iki tak kei info. Ngombe banyu udan karo mangap. Langsung ning langit. Lho, tenanan lho kuwi. Lho saiki nek ngomong nek esbes iki ora kok suudon ora kok piye. Esbes kan iki kecampuran-kecampuran. Pokoke wis nyenggol barang donya. Wis potensi, apa ae, ya ora? Apa ae sing murni halal tenan iki lho. Banyu dan langsung ke langit ora nyenggol genteng omahmu. Karena nek genteng omahmu ya mbumbuan. Wong kuwi mang ya kadang oyok-oyokan karo dulurmu mbuh lemah waris, lemah apa ngono. Halal haram irung kenal. Nek murni pengen halal muang apa langsung langit. Kuwi murni halal. Tapi apa ya mungkin ae dhewe ngombe banyu dan tok. Malah gering ngono lho. Tapi piye carane awake meminimalisir sesuatu yang haram biar tidak masuk tubuh kita. Karena itu kuncinya hidup hayatan thayyibah. Hayatan thayyibah piye to, Gus? Uripe bahagia lho, happy. Seneng, jangan pengen seneng ora?
Bahagia ngono lho wis, rumah tangga ya bahagia, karo anak bojo bahagia, penak ngono lho. Bungah-bungah. Bungah ngono wis kaya jenengan ning Sorsengon ngono lho. Wis klesotan ngene seneng wong arep takok apa, nyapa lho rasane piye ya mbah. Mbah ya seneng bungah kuwi lho hayatan thayyibah. Nomor loro kuncine hayatan thayyibah apa? Ora ngukur nikmate karo nikmate kanca penak tenan kuwi. Penak tenan. Aku ndiki tas ning Jakarta ya ngono. 2 dina to ning kono. Ning Jakarta. Isine mek nyawang gedung, mobil apik. Nek ra ngono nyawang mall, nyawang apa? Gek bangsa sing urusan karo mall. Mall kan bahasane malun. Malun kan bondo to. Wis urusane arep bondo. Akhire tiket kuwi wae sesuk isuk. Jipur tak on ngejokne. Jokno sore piye carane mulih. Lah niki mungkin nambah 2 juta ben tak bayar. Lah napa lho Gus jenengan moro-moro beh jan ra kena ditebak. Jar kula mengki dalu jek jalan-jalan mriko-mriko gah mulih aku ngono. Budrek sirahku. Lah akhire apa-apa mlebu sirah. Mobil apik mlebu sirah. Omah apik mlebu sirah. Apa-apa mlebu sirah. Beh iki sirahku wis kelebon barang-barang. Mulih aku ngono. Akhirnya roh ning desa neh, roh kabel semrawut, roh omah semrawut, roh tegalan neh penak. Nek ning kono akhirnya nek ra kuat imane malih ngukur nikmate iki mang karo nikmate wong liya. Mulakno kuncine qanaah. Nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayati dunya. Paham? Gusti Allah wis ngkei takerane dewi-dewi, ngono lho. Nah niku kuncine ayem. Nomor 3 kuncine ayem taufiquhu ila ta'ah. Piye carane awake dhewe iso meksa ngajak awake dhewe taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek awakmu iki kok jarne maksiat, wis mbuh maksiat apa ae, kowe engko nek mesti kelaran dhewe. Awakmu rasan-rasan ning ngarep omah karo kancamu. Terusno rutino sak wulan. Aku yakin sing ora rasani suwi-suwi krungu mesti geger, bener ora? Tapi nek awakmu iki mang kok jak taufiku ila taah, cangkem lekas arep rasan-rasan dienggokne zikir. Mari kuwi awak lekas arep maksiat, dolan sing ra penting maksiat kok enggokne masjid. Saya yakin kamu akan bahagia dan dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dadi sing ali menungso iki ora kok barno kabeh apese urip iki krana takdir ngono ora, kadang krana kelakuane dhewe mumet digawe-gawe dhewe. Contoh kaya jenengan mikir gelange kancamu gedhi ngono iki. Kuwi karepe Gusti Allah apa karepmu? Moro-moro lho buwuh becek sesuk iki lho. Dilalah ro gelange kancamu iki gedhi, terus kok pikir kuwi salahe Gusti Allah apa salahmu? Ndenya apa kok pikir montormu wis apik Honda Beat mari kuwi beceke kliwat kok pikir dhewe. Ya apa ora? Nyekel dhuwit iki wis penak-penake karek ning masjid. Nyekel dhuwit 100 ning masjid 5.000 kok cemplukne kotak amal utawa 10.000. Turah 90 utawa 95. Kuwi lho mulih jek ayem. Ngono pilih karaoke. Kan mumet kok ge dhewe. Karaoke 100, cetok LC ya dijejek latu-latumu. Kepiar. Lah ya kuwi kan berarti mumet digawe dhewe. Mbangun omah rong kuat ngedak malah kesusu didak. Akhirnya yo malah kurang wesi, kurang apa alah yo malah ngebruki dhewe. Akhirnya turu keblekan cor-coran. Terus nomor 4 apa? Wa fiha anfaqahu. Sesuk jenengan bakal dihisab sing kepapat apa dhuwitmu kuwi kok gunane nggih apa woh aku nek duwe rezeki ngene iki lho tak nggih pendaan wong tuaku mbahku ndongakne ngekholi terus mantun iku ya jariyah ya wakaf ya sedekah ya santunan tinggi amal soleh. Dan ketika uang yang kita tasarrufkan atau kita infakkan dalam hal yang hubungannya fisabilillah ini tidak mungkin habis. Kadang ae dhewe iki tak omongi iki nek wong kene biasane akeh sing tukang udu apa ora iki? Tukang judi enek ora?
Kowe kuwi padha-padha udune, padha-padha rong ngerti wingko hasile piye, udu karo Gusti Allah. Lah malah udu ning jiinan, ya resik-resik omah. Udu karo Gusti Allah piye? Iki bahasaku dhewe lho, aja melok-melok liyane. Udu karo Gusti Allah piye? Ya kuwi mangkaruan. Duwe dhuwit rezeki, panen lombok apa-apa, sisihno pirang persen, 2,5% apa-apa, wis ora usah omong-omong wong, ora usah golek takmir, cemplung ning kotak infak masjid. Ah, mari kuwi nyapo wehne apa? Lah nek kowe duwe dhuwit kok uduk nih, bah iki dikembangne lah. Kotak JI lah, sapa ngerti 1 juta dari 10 juta lah. Ya resik-resik omah no, Pak. Kulkas kok resiki, meja kok resiki. Wis iso bojomu ya resik. Lah, tapi ketika kamu menginfakkan di jalannya Allah Subhanahu wa taala, wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Apapun yang kamu infakkan di jalannya Allah Subhanahu wa taala, fa huwa yukhlifu. Diganti karo Gusti Allah. Kuwi ning awake dhewe ora percaya, jenengan ora percaya ya karepmu. Nek aku percaya karo Gusti Allah. Percaya banget karo Gusti Allah. Ndik wingi ya ngono. Ana jamaah. Ibu nyai sing dawuh. Ana jamaah. Ana jamaah niku Bu Nyai dawuh nganu. Le aku pengen bantu iki. Napa Bu? Aku timbali semanut iki tak bantu. Yo. Akhirnya Bu Nyai bantu aku ya ora penak. Aku yo ngetokne neh. Wis kon mangkat umroh kuwi. Bu Nyai dawuh ngono. Masyaallah. Mari kuwi ora let suwi. Bu Nyai mari dawuh ngono kuwi lho, dhuwit urung ditokne. Moro-moro ya entuk ijole iso 3 kali lipat. Wa huwa yukhlifu. Ning awake dhewe to sing wedi kadang. Lah awake dhewe iki masalahe nek sedekah nyapa kaken ekspektasi, terus no mboten. Engko sanuke aku ngekeki masjid kono karo takmire ra diumumne. Lah kuwi sing kleru takmire apa jenengan? Butuhmu kan sedekah to. Engko aku ngekeki ning dampare Guse karo Guse ora disebutne, engko gelo. Lah kowe iki nyapo kuwi? Lho tenan ya ora? Wis to tenan. Tak ploco di kabeh wong Cik Yamin ya. Wis ngantuk Njawab mau wenengi nyapa ngrungokne to. Iki mumpung geangan iki, uteke mumpung beres iki. Kan ya Guse iki ya mut-mutan, kadang bener kadang ora ngono to. Heeh, lha iki tapi tenanan iki omong penak-penakan, mare panggunge penak ndek iki ya. Dadi karo kaya ngaji ning pondok ngono lho rasane. Kadang kan kaya pencak dor ngono kaya arep gelut to malahan. Ya tapi tenanan lho, awake dhewe kan ngono to. Butuh jariah, umpamane enek pondok kene apa masjid kene lah, daerah Sumberingin kene. Nah, daerah Sumberingin ini ngene. Lah aku wis ngeteri nganu lho Gus kula iki, semen 10. Kula iki panggah jamaah, panggah sofe kon ning mburi. Jawa kula mburi imam pas. Nek cara aku tak mirip kowe tak seleh ngarep imam malan. Ya ngono. Lah kuwi kan sing angel awake dhewe to. Wong sing butuh ki awake dhewe. Lho aku duwe kanca tapi apik. Lho tenanan to no. Jenenge Haji Mustofa. Haji Mustofa Trenggalek iki apik wonge. Jadi ketika lho iki HIS Cah Hadroh iki kan sing sitok kome Haji Mustofa. Lah krana cah-cah iki mbiyen kan jek cilik-cilik, modele kan rang gendos. Ora patek duwe matur suwun ngono Cah Hadroh mbiyen. Terus akhirnya seneni. Wis kapan wae ning galek ya dolan mek Haji Mustofa ngene. Terus akhirnya aku njuk ngapura karo Haji Mustofa. Cik, mohon maaf ya Cik ya, kamu sudah ngasih HIS tapi anak-anak kadang yo gak sowan, gak apa. Mohon maaf Cik. Loh, mboten Gus, saya enggak butuh seperti itu. Justru saya terima kasih ke anak Hadroh kepada Gus. Lah nyapa Cik kok ngono? Sudah menerima sedekah kula, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mobil kula, HIS kula niku tinggi suatu hal kebaikan. Jenengan menerima niku kula matur suwun Gus kali jenengan. Lah iki kan langka to. Anane awake dhewe mari ngelungi ngene kan karo ngene. Nyo, ora enek aku bongko kowe. Ya ora. Lho, saiki tenanan. Ya ora. Awake dhewe kan ngono, mari ngkeki ngono. Mari ngkeki masjid ngono. Kula mesakne Gus. Lah pripun mboten dadi-dadi ya. Cek karo ngonyek, gek tak mire niku wayah adan ngono ya wis mek gur kuwi, imame ya kuwi. Sing adan ya niku tok. Dadi makmume jin ngono, Beh. Ya mosakne. Lho, awake dhewe ngono kuwi. Aku kuwi duwe kanca kuwi. Tapi ya wonge kaya disok karo Gusti Allah rezekine. Alhamdulillah. Haji iki jambul biru kae ya ngono kuwi modele.
Jadi alhamdulillah malah ditampi. Ning beritane griya iki cerita enek kejadian tenan ngono kuwi lho. Terus maksude fa huwa yuhlifu, dijoli tenan karo Gusti Allah. Ning mburi daleme niki biyen kolam renang ngono lho, kolam renang apa kolam iwak. Mari kuwi dikepras, diwakafne pira, dibangune pisan madrasah lantai 3. Wis kula nggih matur suwun Gus, alhamdulillah niki pondok niki gelem nampa wakaf kula, gelem nampa bangunan kula. Wis pangestune Gus, mugi-mugi saged lancar. Dadi uang ini wis duwe jiwa-jiwa tenan iki apa ya, jiwa sedekah tenanan. Ya iki mangan bahas sing nomor 4 iki mang lho. Krana hisab sing nomor 4 iki sesuk wa fiha anfaqahu. Dhuwitmu kok nggih apa ngono lho. Nah, kok infakne kok nggih apa ngono? Apa mek kok ceketem kok simpen ning sor kasur sampai rayapen ngono kuwi? Kan ngono. Utawa nek wis nglumpuk terus kok nggih story kok pamerne kancamu ngono kae. Lah kuwi kudu kok angen-angen. Iki kok angen-angen. Dadi nek iso ya dhewe iki wayah sedekah gin fahuwa yuhlifu tenan, udua tenan ngono lho. Terus lalekno kaya jenengan ngapunten BAB ngono lho, nyen lali to mari BAB. Iki mang sedina wis ping pira ngono lho. Nek iso lali ya ngono lho. Lah kuwi sedekah nek iso ya ngono, lali ya. Mari nyemplungi masjid ngendi, kotak amal ngendi wis lali. Bah. Ora kok dua ta kaya becekanmu ngono lho. Nek becekanmu kan kok data nek kae wis ora apa-apa kae ora diniati sedekah sak sirmu kae panjenengan wis gotong royong karepe ya to. Mantu sitok mantu bareng paling. Paling kan tugase wingko becek arep nyacat iki mek gur iwake 2 suwir 3 suwir wis ngono. Alah wis. Kadang yo becekan aku ora tek cocok kawian. Tapi yo piye neh wong-wong kadang yo balik modal. Sing ali kan sing paling bener syukuran to wi. Syukuran. Mulane cacah sing saiki ngono kadang nek pengen ra atraksi ngono wis tak kon ning KUA ngono wis penting ijaban ndang barno bojomu ndang garapen tengi wis beres. Masih ora usah digawe angel. Kadang dadekne lara ati, buah-buah dadekne lara ati. Engko malah viral aku omong ngene iki wis bene. Ora ngurus aku kadang. Tapi bener to wi. Lah awake dhewe nek sedekah ning masjid apa ning madrasah apa ning wong apa ning fakir miskin ngono kan sing kleru awake dhewe. Engko nek ra dimatur suni gelo, iki sing cacati awake dhewe ya ora. Nggih ngoten niku. Mila belajar kaya kuwi mang wong-wong kuwi mang. Nek iso wis matur suwun. Sedekahku ditampa. Wah, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu. Apapun yang kamu infakkan, sesuatu apapun fahuwa yukhlifu bakal diganti kalian Allah Subhanahu wa taala. Kek Gusti Allah nek ganti ya ora mungkin titik. Nek kuwi aku wis kerep njajal ngono kuwi aku kerep aku. Jajal ngono iki ket biyen aku ket metu ka pondok jajal ngono kuwi. Jajal dhewe tapi aku ora omong-omong cacah, aku nek omong-omong malih sedekahe riyak no rodaan kecampur riyak no. Ya saiki wis kadung berhasil ngene aku omong. Tenan. Tenan aku ndinge nek kancaku wong ora percaya karo aku ya Gus jenengan iki tenanan to ngoten niku Zenik diteri wong apa kuwi lho apa mobil lho. Teri wong ngoten niku jenengan tenanan nih Gus. Lah kok iso ora tenanan dikira konten apa piye? Tenanan lho Bu kula. Moro-moro ya wong iki nawing-nawing ngono iku lho ya ora njaluk. Terus wonge berubah pikiran arep dijaluk neh kula ya ora masalah. Apa lho. Ning donya iki wong kabeh yo mek titipan arep mampir ngono ae. Wah Gus jenengan sok-sokan napa ora tau pengen ngono ya pengen kadang. Tapi kadang tak unggahne tak dukne ngono kuwi. Wis urip ngono kuwi lho kadang ae dhewe iki. Nomor 5 sok hisabe apa? Nek wis lolos ya to, mang umure nom-nomane dihisab, umure dihisab. Apa nek mang bondone dihisab, sumbere kok ngendi? Terus ditasarufne dingge apa? Nomor 5 apa? Wa madza amila fima alima. Nek jenengan duwe ilmu, ilmumu kok gunakne apa ora? Kuwi lho. Iki digunakne aja mek seneng rutinan Senin, Kemis aku nerangne sampai mimiren, nerangne tahajud, nerangne apa, jenengan mek ngowoh masuk iki Guse. Masuk iki Guse. Mambengi ngajine apa Guse? Pokoke apik. Iya to. Biasane kan ngono to. Guse ning Sumberingin ndek ngene Mas Teguh ngaji apa mau iki? Pokoke apik, rame ngono. Dadi ya blas ora nek sing dilakoni. Lah kuwi hisab sing nomor 5 sesuk piye carane jenengan nglakoni. Ngoten lho. Kuncine niku alhamdulillah. Tapi seneng aku cethuk wong Sumberingin iki seneng alhamdulillah. Semoga-moga awake dhewe iki dirahmati karo Gusti Allah. Alhamdulillah.
Jadi Kanjeng Nabi niku nate dawuh teng Sayyidina Ali ngeten, tasaddaq ala mautak. He Ali, ya Ali, tasaddaq ala mautak. Kirim sedekah ning kangge wong sing wis ninggal. Fa inna Allah ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Gusti Allah niki langsung ngutus malaikate kapurih menghantarkan hadiah. Niki lho, hadiah sedekah niki sing dikirim ning Mas Teguh kali dulur-dulure kon ngirim ning almarhum. Niki kurire malaikat. Fa yafrahuna biha asyada makan yafrahuna fid dunya. Mareme sing wis ninggal, wong sing wis ninggal dikirimi hadiah niku wau, kados Bu Haji niku wau, almarhumah niku wau, Bu Haji Katimah niku wau. Mareme ngalang-alai nalikane tasih sugeng ning donya. Ngalang-alai oleh alpat, ngalang-alai oleh omah apik. Wa yaquluna bahkan beliau genti membales panjenengan sing hadir niku dengan doa-doa beliau dan insyaallah luwih mandi. Dungane pripun? Allahumma ighfir liman nawara qabrona wa basyiru bil jannah kama basyarona biha. Ya Allah Gusti, jenengan ngapura tiang-tiang sing sampun madangi kubur kula. Sing sampun bungahne kula niki ya Allah njen ngapura. Dadi awake dhewe dijaluk ning ngapura karo almarhum. Gen awake dhewe niku terus awake dhewe piye carane dibahagiakne ning surgane Gusti Allah. Gek dungane wong ninggal iki luwih mandi. Krana nyapa apa tuman jenengan? Enek tiang sing sampun mati ngono terus maksiat kaya jenengan. Ora enek to? Nah, pitu arake di masyaallah muga-muga dalu niki almarhumah sing dikholi nggih marem. Muga-muga berkahi ning putra-putri wayahe. Muga-muga sampeyan tambah ditata, tambah padang, mulya tok, sukses tok niki ora cukup, butuhe slamet. Wong niku butuh slamet barang. Masyaallah, muga-muga slamet kabeh. Nggih to? Iki lho sing ning dhuwur kuwi apa dikeki mike awakmu? Kuwi anake sapa? Sampeyan anake sapa, Pak? Adik margane iso ndolek ning dhuwur ngadeg ket mang lho ya ora keju. Masyaallah. Tapi seneng kula cethuk wong ngunut suwi ra cethuk wong ngunut akeh ya wong ngunut tibakno ST ya. Ya demen, berarti biasanya biasanya ning ST ndi njajal ngacunge? Biasanya ning Sabilu Tobah. Jalan? Oh ning layang anu perapatane Mas Dundun. Lapangan, sing istiqomah. Apa ning golek rondo kesel ya aja rondo. Liyane rondo kesel nek rondo. Niki wong nganu jejak kudu ngabang lho Pak Sigul. Wah iki Pak Sigul ya hadir neh ya ngono lho ngajine. Iki uripmu ning ndi Pak Sigul? Nesu ya karo aku. Kok suwira ketok iki lho ning ndi? Enek masalah apa? Mati iki piye? Heeh, wis ngaji neh ngono lho. Seneni arep Pak Ganden, tak senenane engko. Berdiri Bu jajal Bu, kula penasaran. Bu Nyai gen pirsa ngian militane jamaah Kidul Kali. Bismillahirrahmanirrahim. Ki rong wengi ya. Wantai cakruk. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan paring asma sinten, Bu? Bu Siti Romelah. Daleme? Karangsono. Karangsono Pak Haji Basor? Nggih. Ngendine karo Pak Haji? Anu sedereke lho. Omahe. Peken Ngilen. Nggih, peken nika Ngilen. Nggih. Terus grup jenengan niki? Niki Rayi. Adike kabeh? Nggih, niki. Piro adik jenengan? Kula tunggale 9 niki anune 6. Ibuke ya rasa erang. Tunggale 9. Nggih. Tunggale 9. Terus niki Rayi kabeh. Nggih, Rayi. Masyaallah. Terus nek ngaji dina napa Bu Romlah? Nggih anu Senin kalih Kamis. Buka bersama di sana. Poso. Nggih, iki. Wah iki lho ampun. Gawa bontrot. Jadi jenengan manggene teng pundi? Teng Ngajeng Pondok Perapatan. Pak Sabar. Nggih, gane marung. Gerbang utama Gus Ali ini ya. Nggih. Masyaallah. Kok karo mangan bakso teng mriko? Nggih, marung. Ngono iki seneng. Lah, sik to Bu. Seneng nggih. Burom lah kali adik-adik iki kegiatane ning omah apa kok iso mangkat ket sore ngono iki? Kula TP ki teng napa niku
Heeh. Lali. Apa? Miftahul Huda Nggih, Karangsono. madrasah. Nggih. Nggih. Terus? Terus? Nggih sampun. Mari kuwi mulai awal. Nggih. Oh, nggih, Masya Allah. Setengah 5 itu sudah teng Tambangan. Ning Tambangan. Nggih. Ya Allah. Wangsuli tapi panjen antri. Kula pengen ngerti ceritane wong ning Tambangan iki piye? Antri Nggih pol. antri nggih. Padet pol. Padat sekali. Jadi yo ngrejekeni kabeh Tambangan kae ya. Nggih, Oh, kaya ngono penuh. ya. Penuh. Pinten tikete nambangi kapal pesiar iki? 3.000. 3.000 PP. Lho 6.000, Gus. Wah jenengan ya Allah umure jenengan barokah. Amin. Dadi nek ngomongane kok portal-portal iki mang ketoke sing selamat malah jenengan dhisik lho arek aku. Nggih, lah niki. Duite iki di lho, apa beto wonge? niki. Nambang. Umure nggih apa? Ngaji. Beto payung. Masya Allah kaya ngono ya. Nggih. Jadi tambangan kae laris kabeh, antri-antri. Nggih. Sesuk nyandungane kula tak pengen kuwi marine sadurunge jam 12 ngono, mesakne kula nek kewengen. Kula dugi ngriya kadang Ya. setengah 2, kadang jam 1:15. Jajal sesuk tak sepeke setengah 12 wis mulai dadi jam 12 teko omah iso turu nyambut gawe. Nggih. Dadi nggih kelon arep bojone ya enek wektune ngono. Heeh. Ngono. Tapi kadang iki ra penak ngono lho, kadang ra penak tapi ya wis engko tak jajal ngono diluke ya. Nggih. Diluk-diluk penting berisi ngono. Nyuwun doa pangestu, Gus. Nggih. Niki lutute kula niku nembe Nyapa? napa kejetit. Niki tasik sakit niki kula jalan ngeten. Kecetet. Nggih. Dirasakan didoni. Kon ngidoni aja to nek didoni. Beh, kok iso kon ngidoni? Saking demene karo aku ambek koyo ngono kuwi. Nggih, niki tasik jalan tasik dingklang niki. Ngono to ekstrim ya. Wah, iso sampe koyo ngono dalam disuwo, Nggih, kanyuwa diparingi toya ngoten lho, Sik to Bu, Gus. burom lah. Jenengan sak grup karo adik-adik jenengan sak keluarga wis. Nggih. Iki kok demen karo Sabilu Tobah sampe direwangi buber ning kono. Nggih. Mangkat sore. Kuwi nyapa apa ngrasakne apa? Seneng ngoten Piye? napa niku barokah kuwatah ngoten. Apa ae njajal iki wong-wong ya genero. Lah niki napa niku wau keng griya niku tasik dingklang ngoten dugi-dugi nggih alhamdulillah nggih radi sudo. Wah, sampe kaya ngono. Jan kelas Gus Idam ya sangkal putung. Nggih, sangkal putung nggih. Kurang kondang piye? Dadi ngaji ya iso, sangkal putung ya iso. Wah, rasa tenan aku ya. Dadi sampe kaya ngono. Apa neh maksudnya berkah sing kan kadang ya cerita to. Aku iki semenjak rono piye dulur-dulur niki lho kok iso semangat ngene lho. Apa? Motivasine iki apa? Loro waras. Nggih niki Wah, rayine. berarti nggih, para, tenan. perapatane Pak Sabar, perapatane pondok kayak kaya rumah sakit lho ya. Nggih. Lah wong lara digorono mari lho. Tasik Ngeri. budal ngoten niku mpun Waras. nggih. Kuwi berarti padha karo enek wong ngadi luweh apa ngendi kae ya ngono. Pare. Kegawa seneng niku lho, Gus. Heeh, jerene seneng. Nggih. Ayo semoga wis niku njan anggap rumah kedua. Nggih, saestu wong kula Wis. beto selimut napa? Lah kuwi wis njan anggap omah kedua. Kula pun matur Nggih, kalih saestu. Nyai, kalih Nggih. Gus Dalar kula matur wis bene iki nggih umat. Wis Rumah abah. kedua saestu Nggih. kula. Mbah kula ya marem, abah kula nggih marem malan. Mboten napa-napa pun jenengan nek mumet jibek klesetan Nggih, mriku. saestu Wis nggih. piye ngoten. Mantun saestu. Pokoke maksude ora sampe nggawa pager, ora sampe apa. Wis oleh teng mriku oleh. Mulane kula iki panggah terus mikir nih. Kula nek ra iso turu wonten jeber sampe kadang ngelokne kula. Kula niku nek ning endi ra kerasan, misal niki mengke cakruk Mas Teguh gak ra kerasan. Sing lara lah apa umpamane ngono ya semisal mari ngaji niki lho. Nggih. Jeber iso bedhek, engko nek teko omah waras. Ora kula nek ning omahe nyapa mlaku. Apa ya nggih jamaah sing kurang, wah jeding kurang, wah ngene terus ngontrol bangunan iki terus bendina. Waras dadi roh pager tok iki kadang waras. Dadi ning jaba gering, roh pager ning omah iki lho ning pondok waras. Ning iki sampai sakniki pun paham. Jadi dijarne ora digoleki. Wei aku mesin rutu saya isuk ngono kadang rutu saya. Wis nyandungane tak tuwatane sing rapi. Nggih.
Minimal kena ginambani wong mumet kuwi mang lho. Nggih. Nggih to? Nggih. Pun yen muga-muga nganu. Sor Sengon iki kan tanahe Gus Dahar niki, kula tembung ngoten riyen wis penting jamaah gayeng Mas. Wis tata sampai niku mawane sengone bek sampai karek kirang util kaya. Nggih. Dikrikiti jamaah paling ya. Aduh. Tapi pun alhamdulillah malah manfaat nggih. Nggih. Ya Allah, ya Allah. Napa? Ngenteni kopi gratis niku. Nggih. Oh, wi ya seneng Bang. Seneng nggih. Nggih, nyandungakne kula rezekine lancar dan sebagainya engko Nggih, terus enek. Tapi sakniki jamaah kadang enek sing nggawa sekilo, 2 kilo ngono kuwi. Apa jenenge gula? Nggih. Diwene cah kopi niku lho. Kuwi ya antik neh lho, jarene asam lambung mari lho jarene. Nggih, kenging damel tombo nggih. Niku ya an. Nggih. Oh, Enten griya mboten pantun ngombe ngunjuk kopi. dadi ning omah rawani ngombe kopi ning pondok wani. Pantun. Duh, butrek aku. Kaya ngono kuwi pondok iya. Nggih niki rai-raine nggih benten. Aku lagi ngerti niki. Kula pengen mangkat rene mang ya kuwi. Aku pengen takok to jamaah Kidul Kali piye tambangane situasine piye. Wadah, Jo. Tapi yo ngrejekeni wong akeh ya. Nggih, Ya insyaallah. Allah, ngantos-ngantos nek udan ra usah mangkat nek udan kan Mangkat tetep mangkat to. lunyu. Nggih, mboten. Lunyu aja. Geton ae mboten mriko. Lunyu lho piye wi kok. Lunyune ilang ampunan. Sampai kaya ngono iki lho piye lho Pak Sabar. Iki lho ngarepe Pak Sabar dadi rumah Lah sakit. kula kene marung mriku ngrane Pak Sabar. Oh, lah iya, iki sakniki ya sampai sugih banget iki Pak Sabar Nggih. iki. Bangun panggan. Pak Sabar iki ya wis bangun. Ya Allah, alhamdulillah. Ya muga-muga sabil utobani berkahi sedaya nggih. Amin. Ya ndongakne kula sak duriyah niki sehat, dunia Nggih, sehat. amin. Dijogo kabeh bareng-bareng. Nggih. Karena majelis kaya dhewe ya enek wong demen ya enek wong ora. Ora kabeh wong demen tapi ora apa-apa bene. Mboten usah digagas Oh, niku. ora mikir. Mikir kuwi malah Budrak. kuru, budrak, ngelu. Wis Kokne mati dhewe. oh, sampai kaya ngono kuwi lho. Wilono. Dekenge ae dhewe ya mak-mak iki lho. Tuwakne mati dhewe. Kokne mati dhewe biyen mboten usah digagas. Nek carane jenengan ngono ya burung lah. Nggih. Cocok. Kadung mantep kok niki. Wah, jan ra kena diganggu gugat iki lho no. Diem aku ya Allah. Sok ning ngono tak cetkeki neh sok tapi tak ngenteni jadwal sik. Kula sampai ngene iki cerita. Kula kan umroh 13 dina to niku. Kula wegah, kula omong kalih sing ngatur nata jadwale omong. Nek iso aku aja 12 dina. Aku kemarin ninggalne majelis kesuwen. Lah pripun Gus? Aku 7 dina ae. Dadi engko ning mriko gen dikancani Gus Dahar, kancani Gus Ali ngoten. Dadi kula 7 dina sesuk karo Jibori. Teko kono, teko isuk bar beduk ngaji ning Sor Kurma, engko kula sowan Kanjeng Nabi dan sebagainya. Mari ki gesen ning Mekah, umroh. Engko ngaji neh ning Thaif, mari ki mulai. Kabeh gen iso keduman ngono. Kadang nek 2 minggu kan kesuwen to kula. Kesuwen wong-wong iki kadang imane selak morat marit nek. Nggih, leres. Heeh. Engko selak asam urate mlebu neh. Lah niku Kolesterole mlebu neh. Krana mahku kaya rumah sakit iki mang ya. nggih. Allah, lagi ngerti aku. Tambah semangat tapi aku. Tambah semangat sesuk tak semangat teh. Nggih. Nganu ya di setengah rolas ngoten mantun ngoten Ibu Mrola. Burung lah gen ra kewengen ya. Nggih. Mesakne Kula jamaah. pokoke dugi griya niku jam 1:04. Kadang mengke lek antri kerine Dik. Keri kambak ngoten niku 1:30. Ya Allah. Lek antrine kentun, lek riyen nggih. Ngoten niku. Ngeten iki ya ngapling mang ning kene. Mboten Pesen. asal undangan niku nggurane Wah. Pak Lurah niku. Pak Lurah wong apik. Nggih tiyang sae. Wah diundang kaya ngono. Padahal untuk lurah jenengan nggih. Senes Karangsono sederek napa niku ponakan. Pokok wong apik dikonco ngene. Nggih. Ya, wis cocok. Niki rezeki keng Pak Teguh. Tuan rumah Nggih. Mas Teguh iki. Damel marung bakso benjing. Lho, ngriki to eling kula Pak Anu. Nggih. Niki keng Mas Teguh dikeki pira ya nggih sak grup ae. Nggih. Nggih sak grup ae lah wong apik kek 1 juta. Alhamdulillah.
Ya Allah, pun nyen dongakne niki Mas Teguh sekeluarga hajate dijabah. Nggih, Oleh Allah mugi-mugi Subhanahu wa taala. diijabah oleh Allah, diparingono husnul khotimah, diparingi ahli jannah. Amin Amin. ya robbal alamin.